Kowe sapa? Antasena. Bali takoni kowe sapa? Begawan Dewantaka. Serayaning wong Astina. Kasembadan aku mboyong Dewi Lesmanawati. Yen wis iso mateni Pandhawa, mudune anak-anak Pandhawa. Kowe anak sapa ta kowe? Kowe anak sapa? Rama Kyai Werkudara. Oh, anak Werkudara. Werkudara ki Pandhawa ta? Iya, heeh, Pandhawa. Nomor pira kuwi? Loro. Kowe yen ngono dadi klilipku. Ayo uncupno tanganmu, serimpung sikilmu, tugel gelemu, tangkeme. Ai. Antemo. Antemo. Sedian ki. Kurang bala nyuruhana. Kurang gawan medhatiya. Ampiakan kaya wong jolok. Ora-orane Antasena mundur. Ketoken, ayo. Iki pendhita kaya ngene kok ngendel-ndelke. Pendhita kaya pincoke kok kaya ngene iki. Ning apane iki? Iki pendhita wong Antasena kok tok jarang iki. Awas belakang oper ya. Apa iki? Lho, sapa kowe? Dewantaka. Apane wong Astina? Serayan oh mungsuh. Iki kaya ngene, ora uripe iki nggo apa? Awas buri. Apa iki? Apa iki? Aku tulung anak. Aku tulung anak. Guru mah grameh tungkak raimu kowe. Gedhe men. Mula kok anget men ki. Wis anggene roh selirane mbae. Ora ngajar wong lanang. Nyang pasar kok deket. Alih ora tak idoni kobong. Medeni saiki. Ya wis engko liya wektu sambung neh ya. Ngene aku tak jak ngreyen mobil. Oke. Tak ubeng-ubeng ke ya. Engko liya wektu iki tak perang sik. Sesuk tak jak dulin. Dampiri ya Mas. Nomorku ditulis. Siapa ta jenengmu? Suci. Nget men. Liya waktu tutuke neh. Minggatone. Kados pundi penemban? Sinuwun Dewa Katong tetela mboten gampil ngrangket dhateng Wisanggeni. Awit wonten ingkang mbetengi nggih menika Antasena kaliyan Anoman lajeng prayogining lampah. Monggo paduka kula kanthi madosi dhateng para Pandhawa. Kula badhe nyengkaken pejahipun Pandhawa langkung rumiyin. Monggo kula dherekaken mendhan. Wis anggene apa? Aku krungu rasanane pendhita iki mau. Ora kuwi nandhingi marang kridane Kakang Antasena. Nanging rasanane bakal goleki paman dunenging pepundhen Pandhawa.
Pendhita iki mau ngancam bakal mateni para Pandhawa. Parayuhe. Tututi, tututi. Ya jagat Dewa Bathara jenenge wae isih enom mula tumindake guru saguru suteman keseluruh sing dadi tandange anakku wis anggeni mongko ujub sekawit bakal ngrebut bali Praja Ngastina ning gandeng ana perkara pendhita sing gawe dak-daning pasulayan nganti anakku Antasena wis anggeni lali ingkang dadi ancasing sekawit malah nututi playuning pendhita iki mau. Wah, sida wurung yen ngono. Ya wis, muga-muga anakku wis anggene paring ana eling Purwadasina. Aku arep bali nyang Tegal Kuru ngawat-awati anakku Gatotkaca iki. Wah, hebat tenan pendhita iki mau. Wis anggeni Antasena ora krasa yen dihapus krama karo pendhita iki. Kanthi wis anggeni Antasena lunga saka kene nututi playune Begawan Dewantaka, tegese Ngastina wis resik saka Kraman. Wis anggeni sing bakal ngrebut panguwasa Ngastina bakale gagar wigar tanpa karya. Iya. Tegese kekuatan peranakan Pandhawa wis kelong loro sing ning Tegal Kuru mung kari sisane ya kuwi Gatotkaca. Sadurunge aku nyang Tegal Kuru aku arep tilik nyang Banjarjunut tilik anakku Dursasana karo Dursala kaya ngapa saiki kasektene putu Dursala. Niat langening kalang nyiwana gelar pandamuncar tinonir kekonang surem sorote tanpa padang kasor lan pacaring purnaming gegono Imohana wenging ujungan Solo olah menika warnane raga melaraning kasatriyan Banjarjunut. Sinten to ingkang minangka dadi tetungguling kasatriyan ngriku nggih panenggaking Kurawa Kakasih Raden Dursasana nuju lenggah wonten ing madyaning Pendapi ing ngadhep Pendhita Anyar Katon peparep Begawan Dewangkara kantun sineba ingkang putra ninggih Dursala. Nedhengi lenggah sarwi bawa rasa kelawan Begawan Dewangkara ketungko dhateng pratan ingkang maman ing kepatihan inggih Patih Harya Sengguni. Sigra-sigra hamanem Brama sedyan Dursasana dhateng ingkang katemben prapti.
indriya mangun kung sinong wati sinong wati jagat hami mbak ing samudra hango kae ana bali lumut hambergeng awet denjengan karya sengsem kang tumingal menika paman Sengkuni ingkang kepareng rawuh wonten ing Banjarjunut sasampunipun lenggah satata kepareng kula jumadhong dawuh man wonten wigatos ingkang pundi dene paman ketingal semengko pengawak bojor ngene dirsasana praptaku ana ing Banjarjunut iki perlu sira tak weni weruh sekabehing budidayamu wis tak aturke ana ngersani Kang Raka Duryudana kalebu olehmu gemblengke anakmu Dursala marang Begawan Dewangkara iki uga wis katur marang Sinuhun Ngastina. Inggih matur nuwun paman.